diulang macan terus. Ontowiryo menika ngaji ilmu dzikir tasawuf tarekat dhateng Ki Haji Taftazani Kartosuro ingkang semare wonten dusun Kayu Lawang Meranti Purworejo. Ontowiryo menghimpun kekuatan perang Sulondo gangsal tahun. Ontowiryo sedo dipun sarekaken teng Makassar ujung pandang dekat Pantai Losari. Samonate dumugi Pantai Losari napa den? Kula sampun. Karena kata anak-anak muda, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis merau-merau kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Bener. Ontowiryo menika Pak patungipun numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung wonten tulisanipun Turunggo Timitihan Sesekare Bawono. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Senajan namun gangsal tahun perang mungsuh Londo bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Di pihak Belanda korban 15.000 korban. Ngantos uang kas pemerintah Hindia Belanda habis, Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Ontowiryo. Ontowiryo oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama sebuah kampus negeri di Kota Semarang, di Peleburan dan Tegalan. Bahkan Ontowiryo oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowiryo misuwur kanthi asma Pangeran Diponegoro. Iku santri Pak, ngaji kitab kuning, ngaji tafsir Jalalain, iku dzikir tarekah. Asmanipun asli Ontowiryo. Asmanipun Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asmanipun komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Dua Selarong. Apal? Jadi kiai itu kangelan apa? Kadang-kadang harus kapal keliran bundangi betul. Untung berming bundangi betul. Bila menanjikan kersa tindak datang Kota Magelang, meresani kamare Pangeran Diponegoro, wonten kantor Ekar Sembilan Kedu, sekarang namanya Bapor Wing 2 Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3 Pak. Napa mawon sepisan Al-Qur'an. Kaping kalih tasbih. Kaping 3 kitab takrib. Sing sarahipun namanya pun Fathul Qorib. Tilaran Diponegoro sepisan Quran. Kenapa Quran? Beliau seorang muslim. Pengkali tasbih. Lalu tasbih, beliau ahli zikir, bahkan tarekah. Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekah. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan, anggota One Team Press Mendiko. Diponegoro menika tarekahipun double, nggih Satoriyah, nggih Qadiriyah. Tilaran kaping 3 kitab takrib. Kenapa takrib? Diponegoro bermadhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Gusti Diponegoro menika mazhabipun Syafi'i. Trawehipun kalih dosa rekaat. Subuhanipun mawi kunut. Jumatane andane loro. Salate nganggo usoli. Bar salat wiridan. Yen ruwat do nyadran. Mudeng boten Diponegoro. Terus saya sangat menghargai orang yang berbeda madhab, berbeda pendapat. Saya salut, saya hormat. Akan tetapi, tolong sejarah sampaikan apa adanya. Betul? Jangan ditutupi bahwa Diponegoro bermadhab Syafi'i. Ahlus sunnah wal terus ini jenengane Nahdlatul. Diponegoro ngaji Quran. Kalau saya alih ngaos Quran, dipun ucal guru kula untuk mencintai Al-Quran, diajari syair-syair ayat Al-Quran. Karena dipun Suyuti Demak untuk mencintai Al-Quran, diajari syair ayat Al-Quran. Insya Allah santri Brodul Falak apa sih ayat Quran kabeh nememu punjul nematus suwita krungu kang sewu deran ngake perintah sekei wajib perdulan sunnah sekei wajib perdulan sunnah monggo sareng ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi asal di wadarati Akwata yaji Rotan alami Ya uhailan ju Di wadarati Ya uhailan ju Di wadarati Kan sewu nerang tak dilarangan kang sewu nerang nak kejanjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita ingkang peni monggo sareng ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyar di wadarati apa yaji rotan alami ya uhailan sewu terang tapi terlodo supaya kabeh manjing dodo kan 500 anerangan halalan haram Joko ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asal di waktu
Rasi Akbarkan Yaji Rotan Alami Ya Tuhailanju Dewan Karami Ya Tuhailanju Dewan Karami. Solawat dipun terbani boten napa-napa. Walillah simbah diaji Dimyati Nasir kedawung comal kemalang paring fatwa as-sholawat bitufi la yadurru selawat ditabui ora bahayani ra ndadekno dosa. Yen Quran ditabui haram. Menawi selawat boten napa-napa. No problem kata anak-anak santri roda depan. No problem. Maafin muskilah ini berarti. Malah simbah Haji Dimyati Nasir kedawuh comal kemalang. Nalika badhe sedo menika wasiat. Sok yen aku ra ono saka omah tekan kuburan, iring ono terbang sakal. Satu sebenarnya kiai ten Jawa iki sing sedane king dalem tekan kuburan diterbang sakan Mbah Dimyati Nasir kedawuh comal kemalang. Waliwok menika. Latihan sedo niku lak badhe ngadep Allah. Yen wis pangkat kekasih Allah, arep ketemu Allah lak seneng. Diterbangi tambah seneng mati lho. Bukan strata kita resmi. Oh, anak bangsa yang dididik para ulama menjadi tokoh bangsa. Bila nuwun sewu Pak Bu jenengan kula suwun ingkang mantep. Gadah putra dipun titipaken teng pondok pesan rumiyin wonten tiyang Ngayuja Pak santri pondok santrinipun Kyai Sulaiman Zainuddin Kalasan asmanipun Suwardi Suryaningrat. Suwardi Suryaningrat itu santrine Kyai Sulaiman Zainuddin. Suwardi Suryaningrat akhiripun gadah konsep pendidikan nasional yang bagus oleh pemerintah diangkat menjadi bapak pendidikan nasional yang terkenal dengan nama Ki Hajar Dewan. Itu santri Pak. Sayang sejarah Ki Hajar Dewantara sebagai santri Kyai Sulaiman Zainuddin Kalasan Jogja boten nate dipun terangaken teng sekolahan. Sing diterangno mung tuturi handayani menika. Sejarah. Mula akhiripun Ki Hajar Dewantara menika damel lembaga pendidikan mencontoh pesantren dengan nama Taman Siswa. Menurut pengakuan Ki Hajar Dewantara, lahirnya Taman Siswa karena ilham pondok pesantren. Mila Ki Hajar Dewantara nate ngendika, pendidikan yang paling berhasil adalah pendidikan sistem pondok pesantren, kata Ki Hajar Dewantara. Kenapa? Karena pendidikan pesantren adalah pendidikan yang lingkungannya serta mendukung keberhasilan pendidikan, kata Ki Hajar Dewantara. Cobi Pak nuwun sewu menawi jenengan resani pondok pesantren sehari-hari, lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Antar kamar mendukung. Kamar berikut sing ngapalno akamutan winin wanu nintas gunung indal hija ikhom satun tubayan. Kamar kono sing ngapalno lutun wa ismailu is hakum kada ya ubuyu suhu wa ayyubuh kada. Kono isik ngapalno suku tuha maksud fil ibtida kotil tuzim kahat biha bidarjiha ma'al kalim. Kawan kono isik ngapalno ro asluhu ir'ai ala wasni if'al lu'inatil hamzatu bisal biharkatiha lilaini arikatiha ain tobi atiha mujawarat sakit. Ngapalno ilah.
kono sing ngapono alfiyah to tafti'a lin rutani tromut bagi fitana was dan wakil dalam bagi barang wonten jajak komplit. Sik pojok kono sik ngapalno tajwid tingkat tinggi arane jazariyah walai safil qur'anin waqfin wajab wala haramin ghairama lahu sabab. Pojok kono sik ngapalno juhar maknun balaghah niku wal aslu fil muqattabi takyinu wa tarkulis sumuri mustabiru. Pojok ana sing ngapano logika mantek sula mana-mana wa aslikil fasad tapi ta'amuli wa in badi hatan fala tubati dikilakam muzayyifin sofiha li'at dikauli fa'mihi kopiha lasiyama fi asyiril kuruni dil jahli wal fasadi wal kutuni. Kamar dulu disik ngapano mustolah hadis wal asanul ma'ruf kutur kon wa godat rijaluhu lakas sofi istahar. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Sekolah sik ngapano pasam bima zaidatan intana ba'da ila fil postola nikana. Oh tadi ku pojok kono isuk latihan hadroh menceritakan orang-orang yang merindukan Nabi. Cerita pakai bahasa Arab, pakai lagu. Ya asyikul Mustafa, hai orang-orang yang merindukan Nabi. Absen, bergembiralah binailil munah, keinginan Anda dikabulkan oleh Allah dengan syarat merindukan Nabi. Diceritakan pakai bahasa Arab, pakai lagu, dan saya bisa menirukan. Ya asyikul Mustafa, absir binailil munah. Ya asyikul Mustafa, absir binailil munah. Terrompok kasus sofa kasofa wakobawa dulhana terrompok kasus sofa wakobawa dulhana Mustafa
saat yang dididik para ulama menjadi tokoh bangsa. Malah nuwun sewu Pak Bu, wonten lare estri watawis yuswa 13 tahun. Ngaji Quran. Akhirnya menjadi pendekar bangsa. Harum namanya. Tapi namanya bukan Harum. Wonten mayong Jepara, wonten Kiai asmanipun Romo Kiai Madiro. Gadah garwa asmanipun Bu Aminah. Gadah putra putri asmani Bu Nasiro. Dinikah Bupati Jepara. Gadah putra putri ngaji Quran asmanipun Kartini. Sejarah ini. Kartini ngaji Quran. Sinten gurunipun Mbah Kiai Soleh Mayong ingin jengkar wonten darat Semarang. Pasti bermayong. Malah wonten sejarah menika Kartini dipun wucal tafsir Al-Qur'an mawi basa Jawi dening Simbah Kiai Soleh Singarang Majmuk Jawa Lampoi Putra. Karya Mbah Soleh Majmuk Jawa Lampoi Putra sudah diterjemahkan ke dalam bahasa India dan Pakistan. Maka kota Semarang terkenal sangat Pakistan karena Kiai Soleh, bukan karena yang lain, sejarah. Kartini dipun wucal tafsir Al-Qur'an mawi basa Jawi. Lajeng Kartini matur Mbah Soleh, Romo Kiai, kala wau kula dipun wucal tafsir Al-Qur'an mawi basa Jawi. Manah kula tentrem ayem Romo Kiai. Mbok India Romo Kiai kersa nafsi Al-Qur'an sedaya 3 juz mawi basa Jawi. Kersanipun damel pedoman kanca-kanca kula tiyang estri tanah Jawi. Kartini matur nuwun. Waktu itu Kartini tidak mengatakan tiyang estri Indonesia. Kenapa? Pada zaman Kartini nama Indonesia belum lahir. Yang ada Jawa Dwipa, Nusantara. Kalimantan belum ada, yang ada Borneo. Sulawesi belum ada, yang ada Salebes. Jakarta belum ada, yang ada Sunda Kelapa. Sumatera belum ada, yang ada Andalas. Juga pernah yang berhenti belum ada mentos. Artinya matur mau Kiai kalau suwun nafsi Al-Qur'an mawi basa Jawi. Damel pedoman kanca-kanca kula tiyang estri tanah Jawi. Mbah Soleh ngendika, "Nduk Kartini, nafsi Quran iki ora gampang. Ora saben wong kena nafsi Quran." Mbah Soleh ngendika, "Wong kena nafsi Quran kuwi syaraté kudu duwe ilmu bantu tafsir sing komplit. Mulai saka nahwu sorok, gramatika Arab, batik, ma'ani, bayan, nasyah, mansur, asbabun nurut, asbabun nuzul, lan liyane sik wae kena nafsir Quran, ra gampang nafsir Quran." Mbah Soleh ngendika ngoten. Kartini matur, nuwun sewu Romo Kiai anggen kula usul jenengan nafsir Quran mawi basa Jawi. Kula gadah keyakinan sedaya ilmu jenengan sampun kagungan. Kartini matur-matur niku. Akhiripun Mbah Soleh lajeng mendel dingkluk mencucurkan air mata. Nuwun Mbah Soleh iki karena bocah itu cilik sing cerdas usul gawe tafsir Quran. Linggo wekdal Kartini dipun timbali Mbah Soleh. Mbah Soleh ngendika, "Nduk Kartini dongak wae yo. Muga-muga aku bisa nafsir Quran 30 juz nganggo basa Jawi." Coba. Dimulailah penafsiran Al-Qur'an ke dalam bahasa Jawa. Nembe rampung 13 juz. Dipun cetak ten Singapura dengan judul Faidur Rahman fi Tafsir Ayat Al-Quran karya Kiai Soleh Darat Semarang, usul Raden Ajeng Kartini. Sejarah. Bahkan ini Bank Kementerian Agama mengatakan Tafsir Faidur Rahman karya Kiai Soleh Darat Semarang, usul Kartini adalah tafsir pertama-tama di Asia Tenggara. Milik Pak Menteri. Sayang sejarah Kartini ngaji Quran ya ora tau diterangno nang sekolah. Begini Pak Ibu. Sing diterangno mung habis gelap terbitlah untung terang besar. Mudi Bu. Mila nuwun sewu Bu, menawi sampun prisa menawi Kartini menika ngaji Quran, binjang menawi hari Kartini tolong berlomba-lomba membaca Al-Quran. Oh,
Gandeng ora ngerti ibu-ibu yang hari Kartini ribut nang salon. Oh hari Kartini kok ribut barang nopo Faisal mikro bontok barang. Contohnya Kartini dari Quran. Dan Kartini imannya tebal. Kartini nanti dipun surati rencangipun saking Leiden untuk berpindah agama. Rumah sejarah itu. Kartini disurati. Kartini kau anak pandai, kau anak cerdas. Kartini kau pindah agama saja, ikuti agama saya. Kartini kasih balasan. Saya Kartini tidak mungkin berpindah agama. Agama saya Islam, tauhid. Ayo menungkap dari iman Kartini. Saya sejarahnya tadi. Tahu kita orang sekolahan. Terus sing diterangno mung napa habis gelap terang. Terang kira bahasa Indonesia yang cara bermi jenenge Padang. Mula santri bermi duwe lagu Padang. Padang bulan Padange kaya rino monggo sareng rembulane sing gawe awe Padang bulan Padange kaya rino rembulane sing gawe awe Tadi kan boseko aku sore rene tak tadi kan boseko aku sore dari mana Sayyidina wa maulana Muhammad Badri do'un nahar wal badru yu nabi ila aida do'un badri do'un nahar wal badru yu nabi ila aida dan kehidupan lantar Tunisia ta'al ilaina lil-itihad Indonesia ta'al ilaina lil-itihad Indonesia Salliwa salim ala Sayyidina wa maulana Muhammad adada bina disalatan kalimatan bidawani berkirani pada kalimatan bidawani. The moonlight is shining like the afternoon. The moonlight is waiting for falling. The moonlight is shining like the afternoon. The moonlight is waiting for falling.
Kula nerangaken Kartini ngaji Quran. Lintuh dal ya haril binangi kula. Yai sasampunipun jenengan nerangaken Kartini boten niku. Santri-santri kula betengan menawi khataman. Kamu kok cek ziarah teng mantingan teng makame Raden Ajeng Kartini. Kula piyambak menawi ziarah Wali Songo meluangkan waktu rombongan bareng teng mantingan. Kula kadang menawi ziarah kita untuk sepis, kadang kita untuk seneng, kadang untuk selangkung. Tapi sepatus boten kepakan obor, lugi boten bagi. Niki sejarah. Wonten ingkang tangkep Kartini ngaji kok kurang nganggo kudung. Niku nuwun sewu Pak. Londo niku yang didik supaya orang-orang kita benci dengan Kartini. Foto sing direno sing nganggo kudung, sing nganggo kudung wonten. London itu nek kon palsu sejarah itu hobi ampun gugur kan London itu. Sejarah ini kita ungkap. Saya sekotes kula jenengan boten kepaten Diponegoro santri. Ki Hajar Dewantara santri. Kartini santri dan masih banyak lagi. Mila Pak, wonten tiyang Indonesia ingkang nate dados rektor Universitas Perserikatan Bangsa-Bangsa. Almarhum Dr. Sujatmoko. Watawis 13 tahun kepengker di sebuah seminar di Jakarta, Pak Jatmoko ngendika, almarhum Pak Jatmoko, satu-satunya orang Indonesia yang pernah menjadi rektor PBB. Seminar Pak Jatmoko ngendika, pada zaman akhir ini alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Iki kalau orang dume kula wong pondokan bila di pondok tersebut, ini Pak Jatmoko dari nate mondok objektif nih.
Ana ing zaman akhir iki didik anak sing paling kasir iki nang pondok pesantren dengan syarat dikelola manajemen modern. Apa sing modern? Manajemen tata organisasi. Ana diri ngaji, metode ngaji tetap pakai metode salafiyah, tidak boleh ditinggal. Leres. Pak Yai badhe mucal kaos, dereng wantun mucal menawi dereng hadiah Fatihah dateng sing ngarang kitab. Upami badhe mucal jurumiyah. Dereng wantun mucal menawi dereng hadiah Fatihah dateng sing ngarang jurumiyah. Syekh Ahmad As-Sonaji. Kitab jurumiyah itu kitab hebat. Syekh Ahmad As-Sonaji niku rampung ngarang kitab jurumiyah. Kitab kalau dipun beton teng pinggir segoro dipucal wonten segoro karo buang kitab karo ngendika yen pancen kitab iki arep manfaat senajan tak buang nang segoro kula balik nang kamarku dhewe Syekh Sonaji kondur teng dalem kaget kitab sing dibuang teng segoro pun gebletak teng dhuwur meja teng kamare kitab dibuang teng segoro balik dhewe sementara kitab projenengan rasa nunggu dibuang ilang karepe dhewe ora tau diwaca. Wong senengane WhatsApp, Sherlock. Mudeng mboten Pak Niku. Mudeng mboten Pak Niku. Masih banyak lagi. Pulau-pulau kemutan dawuhipun Simbah Kyai Mahfuz Ali Lirboyo. Rumiyin asli ngendika ngoten. Syarat mutlak santri manfaat ngilmune. Mbah Mahfuz ngendika la budda li talibil ilmi min ayyakuna lahu syekhun fattah wa kutubun sikhah wa aqlun rajah qalahu Syekh Mahfuz Ali Lirboyo. Wajib bagi santri akan 3 hal. Pertama, syekhun fattah, guru yang bertanggung jawab sing iso buka atine murid. Dan ilmu yang mlebu nang ati ora mung mandeg nang utak tok ilmu. Fattah. Niku. Mula pesantren itu tidak sekedar mengajarkan ilmu. Tapi ada proses sebelum transfer ilmu, ada proses namanya tazkiyah. Bila Allah dawuh teng Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Al-ayah. Kula badhe mendhet kata-kata kali yuzakkihim wa yu'allim, tazkiyah terus mulang. Sebelum saderenge mulang transfer ilmu ada proses namanya tazkiyah. Bersihkan hati. Mula teng pondok wonten riyanto, wonten mujahadah. Leres. Ana sing poso Senin Kemis, ana sing rawat, ana sing Daud. Tetapi mujahadah riyadhah sama katae induk riyadhah adalah al-jamaah. Al-jamaah ya riyadhah. Jamaah adalah induk segala tirakat. Kabeh tirakat stratanya di bawah jamaah. Kalau santri yang sregep jamaah, ilmu menggunakan hati. Yang rasa sregep jamaah, ilmu menggunakan utak tok. Ilmu nak menggunakan utak, senajan pinter, yo monggo utak di kancane. Betul? Oh, maka ada inilah pesantren. Mula dongane ya fatah ya alim. Aja dibalik, yang alim ya fatal gote. Ya fatah, ini tazkiyah, bersihkan hati baru ya alim. Yen kula niku wonten petani tukang beres niku. Dadi wali. Mergo tazkiyah. Asmane Raden Cokrojoyo. Cokrojoyo itu petani tukang deres teng Purworejo. Menawi deres, tiyang Purworejo menawi deres ben ora ingkang kesel karo deres karo jiklak-jiklak karo tembangan. Tungkulun tangklan tungkul deres butute bumbu ngoten niku.
Pas nunggu ngoten iki wonten wali saka pantai utara, dakwah teng pantai selatan. Sinten? Raden Syahid Sunan Kali. Dakwah teng pantai selatan. Semerep wonten tiyang deres muni turun tanglantung diceluk le yen deres japane aja mungke ngono. Rene tak tuntun diulang. Dituntun maos syahadat, istighfar, selawat, zikir. Terus dingendikani. Kowe esuk yen deres aja lali maca bismillahirrahmanirrahim. Dawuhe Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga ki wali kang sajek jumlek blangkonan. Allah ora mirsani blangkone sing penting resik atine. Senajan nggo blangkon yang resik atine diangkat dadi wali. Nganggo jubah serbanan odor-odor ora resik atine bakal dadi wali. Perkara nggo jubah nang Mekah tukang slender jubah kabeh iki. Mboten kurang. Mudeng mboten paling. Sunan Kalijaga niku nuntun wis kuwi yen beres maca bismillahirrahmanirrahim. Cakrajaya lintu wekdal deres maos bismillahirrahmanirrahim. Ning japane Mbah Glen tetep diwaca tumpul tanglantung wong deres buntute. Jawane Arab ya diwaca, Jawa ya diwaca. Jenengane kolaborasi. Injing Bumusare Cakrajaya kaget. Hasil deresane berubah menjadi emas, deres entuk emas. Barokah sang guru Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga oleh barokah sang guru Sunan Bonang pulang kalih disawang dadi emas. Keramate para wali. Sing sapa ngerah ngandel nyang keramate para wali dikuwatirno ra ngandel nang mukjizate para nabi. Mergo keramate para wali adalah bagian dari mukjizat para nabi. Maka dalam manaqib dikatakan ingkaru karomatil awliya yu'addi ila ingkari mukjizatil awliya wa ingkaru mukjizatil awliya mufsidun lil iman. Oh, rusak iman. Lajeng Cakrajaya menika, lho aku deres kok entuk emas. Kae sing mulang wong sing blangkon dipadosi pinanggih ringkese minta diakui sebagai muridnya. Sunan Kalijaga dawuh, Cakrajaya tak aku dadi muridku. Aku arep deleng kesetiaanmu yang aku. Aku duwe teken tak tancekonan kene tunggonono. Kowe ora kena yen aku dulu mara rene iki. Cakrajaya nunggu tekeni Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga dakwah teng pantai utara. Pinten-pinten wulan bahkan matahun-tahun. Kemutan aku ninggal murid siji kang arane Cakrajaya. Ana ing Gunung Damar Luwanu Purwodo nunggu tekenku. Dipun padosi Duki Purwodo dipiyak-piyak boten pinanggih. Sampun awujud hutan belantara sing ora karuan rumpute nang dia. Akhiripun Mbah Kalijaga beninggal ketemu dibakar bae alase. Alase dibakar. Tekene sik ketinggal tumancep. Cakrajaya dibakar boten kejak. Isik silah nunggu tekene Sunan Kalijaga. Dibakar mboten pecah, namun geseng terus diparaki Sunan Geseng. Iki lho, tas kiai nunggu tekan. Kula mulut Nabi pertama teng Demak niki. Mubalake Sunan Kalijaga sing ndonga Sunan Ampel Sunan Bonang. Ketua Badan Konsumsi Sunan Geseng. Dadi wali saka Purworejo iki bagiannya ketua konsumsi. Jadi kok ana kiai Purworejo sing bisa ngaji wis lumayan lho. Wong jaman biyen iki muludan pertama teng Demak, ketuane konsumsi itu sing golek wedhus iki di foto itu saking Purworejo nggih Raden Cakrajaya. Murite Sunan Kalijaga seangkatan kalian inggih menika seangkatan kalian Joko Tingkir sejarah. Setunggal wekdal Mbah Cakrajaya sing pun terkenal dengan nama Sunan Geseng sowan sang guru Sunan Kalijaga badhe kondur teng Purworejo gerah wonten Kleteran Grabak Magelang sedo teng Kleteran dipun sarakaken wonten Tirta Grabak asli Purworejo. Sunan Geseng. Mula teng Purworejo ana lagune Sunan Geseng, murid Sunan
Kalijaga bangun masjid ing Lowano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana pingin kersa monggo tindak ning Purworejo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi'ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkillahi monggosan sunan kesel urip sunan Kalijogo bangun masjid ing Lowano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana pingin pirsa monggo tindak ning Purworejo Allahumma ayo sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi'ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkillahi makrofihi turing simbah Imam Puro Bahjar kasih eyang kiri Sumantoko sambung dari Pangeran Joyo Kusumo awak langit eyang Demak Tipo Menggolo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi'ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkillahi beduki sing paling gedhe sak donya kang asale saka desa Pendowo tinggalane Raden Cokronegoro Bupati kaping siji ing Purworejo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi'ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkillahi kula kok semerep wonten santri putri sing apal iki kula semerep wonten sing apal ngeten-ngeten pas itu alhamdulillah dari badhe kerisane kados dikamun YouTube Ahmad Harwani sampun kathah bukti mawon
itu NU online bisa berkonten. Bila pondok pesantren tidak sekedar transfer ilmu, yang ada tazkiyah. Kenapa Simbah Haji Abdul Karim Lirboyo berhasil? Sekarang santrinya 37.000 Lirboyo. Karena Pak Abdul Karim itu dari diulang ngaji, tazkiyah ringin. Mbah Abdul Karim Lirboyo asmane asli Mbah Abdul Manap, kelahiran Banar, mungkin Magelang. Pondok pertama ten sono Nganjuk, ngantos tahun dereng diulang ngaji kali Mbah Kiai, namun didhawuhi guyang jarane Mbah Kiai setahun. Amun jaran dia narik setahun, ora protes. Berhasil. Maka tazkiyah itu penting, termasuk bentuk tazkiyah ro'an kerja bakti dengan kiai. Klorin mondok teng Lirboyo kadang-kadang napa matun ngantos gangsal kilo lah. Tazkiyah ini penting. Santri nuwun sewu kok jarang kerja bakti dengan kiai jarang ro'an. Itu ilmu cuma di otak saja. Nggak masuk di hati. Itu mau pulau matur Mbah Abdul Karim Lirboyo pondok teng sono Nganjuk nganti setahun dereng diulang ngaji dawi ngurusi jari. Mboten protes. Kadang warisan iki tolong ulang diulang nyimpul di Pak Kiai iso mulang kok iki. Mbah Abdul Karim bener. Dan ini hanya ada di pesantren, ilmu semacam ini. Teng pondok necok ro'an, kerja bakti dengan guru. Ini kadang-kadang santri pondok ini bahasa Indonesia lucu-lucu. Dari pengumuman di rumah nang kuping ra kepenak. Wonten pas dino jenua, cah pondok yang do kerja bakti kon ngelabur pawone Mbah Kiai. Gawe pengumuman kepada para santri supaya melabur dapurnya Pak Kiai, betul. Tapi enak banget di rumah itu. Betul-betul terjadi. Tapi pondok dimaklumi wong niku bahasa mon. Niku pesantren lebih fokus hati. Pesantren di pondok ini bahasanya lucu-lucu. Ini manfaat di tengah-tengah masyarakat. Lagi betul Pak Ibu. Bila kula suwun dateng para wali murid ingkang mantep nggih. Putra-putra serahkan teng pondok pesantren. Nanggung sakniki Pak. Hari ini niku nuwun sewu. Di luar ahli sunnah wal jamaah Wahabi, HTI dan teman-temannya ini akan merobek-robek ahli sunnah wal jamaah dari berbagai sudut. Apa niku Pak? Pala saniki niku pemalsuan kitab ahli sunnah wal jamaah marak. Contoh wonten kitab karya Asy-Syaikh Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi berjudul Adhkar Nawawi. Di dalam kitab Adhkar Nawawi yang asli ada faslun fi ziyarati qabrin Nabi, pasal menerangkan berziarah di kuburan Nabi. Akan tetapi menawi dengan mundut Adhkar Nawawi sing enggal niki cetakan saka Arab, kertasnya rapi, judulnya tidak diubah, tapi beberapa pasal dirubah sesuai dengan kemauan mereka. Faslun fi ziyarati qabrin Nabi diganti faslun fi ziyarati Masjidin Nabi. Oh, fasal nerangno ziarah nanggon kuburane Kanjeng Nabi, kalimatnya diganti faslun nerangno ziarah nanggon masjid Kanjeng Nabi, sehingga mereka tidak mau berziarah kubur. Alasannya Nabi tidak menganjurkan. Ini kitabnya, kitab palsu. Kalau jenengan mana mundut kitab, ampun teng toko umum bahaya saat ini. Tuku kitab teng toko-toko di lingkungan pondok pesantren. Gramedia nggak jaminan sekarang. Atas.
faslun fi ziyarati qabri Nabi dirubah faslun fi ziyarati masjidin. Kitab Al-Hunyah karya Syekh Abdul Qadir Al-Jani sudah dibahas sudah kita. Dengan apa gitu kan. Kitab Mbah Ihsan Janto Sirajul Talibin sudah banyak dibahas. Mereka memalsu kitab marak, malah tidak mau kalah dengan alamat palsu. Kitab karya Imam Syafi'i ini Imam Syafi'i ini pun ada kitab Diwanus Syafi'i berisi kumpulan syair-syair Imam Syafi'i, kodifikasi syair-syair Imam Syafi'i. Tapi beberapa syair di sini racot cekar ini dihapus. Menjenengan menawi mundut Diwanus Syafi'i sing enggal cetakan Arab, ada beberapa syair yang ditiadakan. Contoh, ada syair faqihan wa sufiyan fakun laisa wahidan. Hendaknya kamu ngaji fikih, juga tasawuf tarekat, jangan cuma satu. Ojo fikih tok, ojo tarekat tok. Ning menawi jenengan mundut Diwanus Syafi'i sing enggal cetakan Arab, kalimat itu tidak ada, digugurkan. Saat ini ku menaikkan dalam YouTube, Instagram, buat jaminan. Yang paling tepat karena ketemu kiai langsung dengan itu Pak, paling tepat. Menurut saya lebih tepat. Sama kitab-kitab palsu, masya Allah, apa sangat. Bahkan akhir-akhir ini mereka bikin namanya pakai nama kita, tapi isinya menyalahkan kita. Contoh, kalau ngaji tentang Balikpapan. Ada yayasan Imam Syafi'i, tapi isinya nyalah ke Imam Syafi'i. Lantas bukan tidak mungkin nanti ada yayasan Hasyim Asy'ari, tapi isinya menyalahkan Basyir Asy'ari. Sangat mungkin. Mereka tidak akan berhenti merobek-robek kita. Lantas benar-benar. Wong pondok mawon nggih ngoten kok nuwun sewu. Kalau kemutan menjadi persindah gaji Kudori Tegalrejo, Glorin nanti mireng langsung, Mbak Kudori nanti jauh. Pondok ki werna luru, ono pondok besi, ono pondok plastik. Kok Mbak Kudori gitu? Pondok besi ki ya sing ahli sunah wal, pondok plastik ki ya sing dudu ahli sunah wal. Sekarang marah, akan membelokkan sejarah. Nuwun sewu, Diponegoro niku tiyang madhab Syafi'i, ahlu sunnah wal jamaah. Tapi sekarang maaf, HTI bikin film Diponegoro membelokkan sejarah. Judulnya film terakhir ini apa judulnya? Filmnya Diponegoro filmnya Diponegoro sing Jejak Khilafah. Ngoten judulnya. Jejak Khilafah. Sing isine Diponegoro ki jare pahami khilafah. Kaya HTI. Memang Diponegoro bergelar khalifah, tapi khalifah itu gelar ketokohan, bukan gelar kenegaraan. Kalau yang bergelar khalifah enggak cuma Diponegoro, guru-guru tarekat, para mursyid sekaligus khalifah. Kalau saya juga khalifah, saya bilang begitu. Tapi khalifah dalam arti tokoh, bukan dalam arti kenegaraan, sistem kebenaran bukan. Kalau film Diponegoro sing bener niku keluaran tahun 72, judulnya Pahlawan Dua Selarong, aktore Ratna Timur, jenenge asli Ahmad Suratno, alamatnya Sidoarjo, bapaknya kepala KUA. Harus valid dong. Loh ini bener Pak Ibu. Nah, film Diponegoro sing enggal niki Jejak Khilafah niku bener-bener membelokkan sejarah niku. Bukan tidak mungkin nanti mereka bikin sejarahnya Basyir dibelok-belokkan. Wong jelas Imam Syafi'i dawuh ya fikih ya tarekat. Mila pendiri NU Hasyim Asy'ari ini punya guru syariat, punya guru tarekat. Hasyim Asy'ari guru syariatnya Syekhuna Khalil Bantalan Madura.
Guru tarekatnya Mbah Syekh Asy'ari talqin bi at-thariqah qadiriyah Naksabandiyah datang Simbah Kiai Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan di Ponegoro Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi Mbah Syekh Asy'ari nggih thariqah ning boten jumeneng mursyid namung ngamalaken piyambak sebagai ikhwan saja. Mila wayahe Mbah Syekh Asy'ari nggih nate dados presiden nggih duwe guru syariat guru tarekat sinten Gus Dur. Guru syariatnya pertama Romo Kiai Fatah Hasyim Tambak Beras Jombang, para sebaipun Romo Kiai Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Aceh. Guru syariatnya Gus Dur kaping kalih Romo Kiai Khudori Ihsan Tegal Rejo Magelang. Gus Dur mondok teng Tegal Rejo. Dene guru tarekat Gus Dur tahun 2003 menjelang terpilihnya sebagai ketua PPNU Gus Dur talqin bi at-thariqah qadiriyah datang Romo Kiai Son Haji Jimbun Giwang Retno Serweng Kebumen. Sinten Mbah Son Haji bisanipun Mbah Usman Nadi Al-Ishaqi Surabaya. Jadi Gus Dur nggih thariqah. Ini nalika badhe sedo Gus Dur mentengarkan syair thariqah. Syair yang gembong hafal kabeh. Dupolo konco monggo priya wanita monggo aja mung ngaji syariat ploto gur pinter dongeng tulis lan maca tempe urip Magelang Pak wonten Kiai Masyhur Wali gadah guru syariat gadah guru tarekat lahir wonten Jepara asmanipun Mbah Kiai Hasan Astari lenggah teng Desa Mangli terkenal dengan nama Mbah Mangli gadah guru syariat gadah guru tarekat guru syariat Mbah Mangli sinten Simbah Kiai Ibnu Hajar Tempel Sari Kalikajar Wonosobo Mbah Mangli pondok teng Wonosobo. Dene guru tarekat Mbah Mangli talqin bi at-thariqah Naksabandiyah Khalidiyah dateng Simbah Kiai Arwani Kudus. Guru syariat Wonosobo,
guru terkait ku Mbah Hasyim Asy'ari guru syariati Mbah Khalil Bangkalan terkait Mbah Mahfud Termas. Termas niki sing sepuh Mbah Mahfud ngasta Kodiyah. Sing ngasta pondok Mbah Dim. Adik malih ngasta Thariqah Sadiyah sinten Mbah Abdul Razak. Gadah murid Mbah Mustaqim Tulungagung dihubungi Pak Yai Jalil dan seterusnya. Hingga terakhir menika terus ngantos dinten nggih sebagai jalani saat menika wonten ngalam kubur. Nggih. Ngalam kubur menika ngalam tahanan sementara menuju pengadilan akhirat. Terus ngalam kubur niku sementara. Senajan sementara Simbah Kiai Maipun Jubair Sarang ngendika sedina nang alam kubur bener 1000 dina nang alam kubur. Senajan sementara suwi ngalam kubur kali ngalam donya Pak. Yang pengalam kubur menika gesang malih Pak. Niku 1000 upami tiyang sedo nyawa medal. Nyawa lah boten pecah. Kelau tumuju ngalam kubur ditampani jasad barzahiyah gesang malih ten mriku saged ngendikanan ngobrol omongan saleh kunjung pengunjung Nabi ngendika ya tazawuna wong nang bursa tilik-tilikan almarhum bapak kula Bapak Kiai Haji Nawawi riyen menayaos nate dawuh wong sing sida dikubur nang desa A iso tilik sing sida dikubur nang desa B sing dikubur nang desa B iso tilik dikubur nang desa C. Bapak kula ngoten iki Nabi ngendika ya tazawaruna saleh kunjung pengunjung hadisipun ngoten. Malah Bapak kula ngoten ngendika iso tilik-tilikan sing dikubur nang gembong iso tilik dikubur nang tayu. Terus tayu boten ae. Pundi tayu. Dugi. Kita boten iki. Ikan besar iki. Malah kok ono sing dikubur nang Jawa Tengah Berjan Purworejo iso tilik sing dikubur nang Mekah. Lho sing Purworejo tilik kok adoh wong sangune akeh. Kula sama akhirat amun ngepres nang salat rawiridan, rapujian, ratoreko ngepres. Mungkin nang kutha sang ngepres, arep mlebu restoran, tawani akhirnya sego kucing iki mboten lho. Kula sama akhirat amun ngepres dengan ya sholat, ya mikir. Ini tetap nyambut kami. Ini betul. Nyambut kami kedah. Wong Allah juga harik ya daka unzil alaika rizqa. Hadis qudsi Allah ngendika, obahno tanganmu kowe tak duni rezeki dawuh Gusti. Ini kan ora pareng rezeki yen ora tau nyebutmu pakai tangan nyambut. Mbah Hasyim Asy'ari sampun dados ulama besar. Santrine pun ribuan iki nyambut gawe. Bakuran terpaksa cukir juga. Cukir pasarannya pendak pagi. Santri tebel zaman kuno yang pagi. Kalau diseting ceplok pagi. Mereka berarti bertinggal kalian pasar. Yuk bayi ngaji minggu. Sadiano kok lihat Mbah Hasyim Asy'ari walau cukir sadian soto bakul baku. Pendiri NU nanti bakulan baku. Member nek wong NU udah seneng ngerokok. Ini bener loh. Pendiri itu bakul baku. Menaik kula panjang boten merokok kejawi Cisamsu nggih boten niku. Lori zaman mondok niku wonten santri sing gawe syair. Banyak barmadan merokok. Dibikinlah syair. Separuh pakai bahasa Arab, separuh pakai bahasa Jawa. Wong sing kemotan zaman tengah boyo syair. Yang bagi Pak dan aklian tak ada dan garam Auji Samsu juga bisa cairnya. Kalau coba lagu diterbangi kena ya bagi badal aklian taat dada budak garam Auji Samsu juga bisa ya bagi badal aklian taat dada budak garam Auji juga bisa Sholli wa sallim ala mana wal
kubur menika saged presa tiyang teng alam donya. Nabi ngendika, Nabi lak dawuh tu'radu a'malukum fid dunya ila asyaikum wa aqribaikum minal amwati fa in ra'awhum hasanan istabshiru fa in ra'awhum ghayra hasanin qalu Allahumma la tu'idhum hatta tahdiyahum. Nabi ngendika ngamale sira kabeh wong urip diketokno nang sedulur lan kanca-kancamu lan mbah-mbahmu kang wis padha sedo. Kapan sing sedo weruh ngamale sing urip apik, bungah-bungah teng alam kubur. Niki sing paling bungah simbah kejarane Prabu. Besok pondoke laku nggih pengajian. Paling bungah bacaan. Nabi ngendika kapan sing sida weruh ngamale sing urip kok apik, bungah-bungah nang alam kubur. Ning kapan sing sedo weruh ngamale sing urip kok ora apik, susah nang alam kubur. Nabi ngendika di tengah-tengah kesusahan isih ndongakno sing urip. Donga nyuwun ya Allah, Allahumma la tu'idhum hatta tahdiyahu. Ya Allah, anak putu kula sederek kula sing tasih gesang teng alam donya sing ngamale dereng sae. Ampun dengan pundhut rumiyin meneh dereng pikantuk pitedah panjenengan. Wong sing sedo ndongakno sing urip, kok sing urip kagem ndongakno sing sedo. Malah Sayyid Abdullah bin Ali Al-Haddad sahibu Rabiul Haddad ngendika ihtimamul amwati lil ahya'i asyaddu min ihtimamil ahya'i lil amwati. Cara Jawane anggone gatekno wong mati nyang wong urip kuwi luwih temen tinimbang wong urip gatekno wong mati. Ngoten, Pak. Wali songo sing gatekke kula panjenengan sedaya. Lah mutamake nesuk gatek. Nggih. Itu bisa bikin. Bah, Hasyim Asy'ari saya gatekno kula panjenengan. Minggae Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Hasan Sadili, Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi. Terus gatekno kula panjenengan. Kula aja pedhot-pedhot maca selawat. Leres. Lina kula niki bulan Sa'ban, bulan selawat. Allah turunkan ayat Al-Qur'an yang berkaitan dengan perintah kata selawat diturunkan bulan Sa'ban. Allah ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini turun bulan Sa'ban. Maka bulan Sa'ban disebut syahrul salawat, bulan selawat. Milo yang sedo niku asal gadah amal saleh iso pernah ki wong urip ngoten lho Pak. Asal gadah amal saleh. Ngaten mawon atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi kula jenengan tansah pinaringan tentrem ayem wilujeng donyanipun, wilujeng akhiratipun, sinebadan piyuwunipun gampil sedaya urusanipun. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Monggo kita tunayunin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Wasallim radhiyallahu ta'ala an sayyidatina ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lizzati wa'ali muslimin. Wa maghfir lana dzunubana khatayana kullaha wa dhunuba abina wa ummahatina wa ajsadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dhunuba kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadzal ma'had nurul falah remi ma'muran bin nur wal hidayah wal rahmah wal hidayah wal barakah wal khairat wal fituhat wal fidat wa kahtatil jamaah wal talaqi wal arzah wal istiqamah was sikhah wal afiyah wa ala alihi was sahbihi barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.